Wayahe nyepil belanjaan Besti. Halo bestiku semuanya, selamat pagi Bes. Awakmu dino iki mau belanja apa wae Besti? Nah aku terima belanja iwak panggang Bagong Besti, iwak panggang favoritku. Lah terus iki aku tuku ayam, ki aku tuku anggur tuku ngono wae mbah kok tak masak apa. Minyak gorengku entek Besti, dadine ki aku tuku minyak goreng, terus ana lada bubuk karo ketumbar bubuk. Pindah ning rasa sijine Besti, ki ana bawang merah, bawang putih ki seperapatan. Ana kecap juga, terus iki mau aku tuku jeruk nipis karo jahe Bes. Aku yo tuku iwak asin Besti iki sak gendile iki 4.000-an Bes. Terus iki aku mau yo tuku daun salam Besti semene kae engko angger tak tukok ning kulkas ngono wae. Lanjut mana Besti, tapi ki sadurunge tak singkir kesik Bes soalnya kamerane ora kamot. Ki mau sabun kumbahanku entek Besti, dadine aku tuku sak pak entuk bonus piring sisan ngene iki lumayan. Gandengane sabun kumbahan yo pewangi Besti, iki aku tuku rong rentek. Lah iki mau aku sandeni sisan tuku obat kelek karo gincu Besti, iki kanggo sing tukang masak Bes ben rada ayu ben ora mambu kecut. Ya wis ki mau wis tak sepil kabeh belanjananku dina iki mau Besti, ki mau kabeh iki totale 165.000 wis sekalian ambek pajak harian.